diriku kerasa nengati nunggu kapan tekane najan sampai saiki angka kabar beritane nanging kula percaya kakang ingat nih sumpah ingat janjine mung sayang wis teke wangian janjine kabur ning awang-awang mana kerja aduh balik ke babojo lewat sur nunggu nyatane di beboda mung sayang wis teke wong liyan janjine kabur ning awang-awang mangkat kerja aduh balik ke babojo lewat sur nunggu nyatane di beboda. Dadiku kerasa neng ati nunggu kapan tekane najan sampai.